Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Sayyidatun Najah saking kelas 11 MIPA. Kula ajeng nyriyosaken perjalanan ngabuburit kula ing tanggal 6 Mei kali uwuh kali setunggal. Kula ngabuburit dhateng pesisir Labuhan. Kula saking griya bidal tabuh 16 langkung sedasa menit. Wekdal lebeting perjalanan kathah sanget tiyang ingkang kesah ngabuburit. Lan nalika rawuh wonten Labuhan kathah sanget tiyang jaler ingkang saweg lenggah wonten ing giling motor wonten pinggiring. Sinambi sumerep tiyang ingkang rumiyin lalang. Amargi wonten ngrika kathah jaler kula medhotaken kangge kesah dhateng Labuhan ingkang sisih wetan lan wonten ngrika kula sumerep bayak pisan selah lan suryanipun endah sanget. Sasampunipun marem sumerep pemandangan wonten ngrika, kula medhotaken kangge kesah dhateng Labtar. Nanging malih-malih wonten ngrika kathah tiyang jaler, mila kula medhotaken kangge wangsul. Mungkin namung punikingkang keparing kula caritaken saking ngabuburit kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.